Oke, masa? Berapa baturnya udah berapa baturnya? Sirang ora cawi yo sik ora uripno ra. Ji. Wes teh, siap. Ji, loro, action. Segera nih nih, lego. Coba sih deh. Yo. Woi, cok, iko cok, tulungi cok, wis kena cicok. Salah gue. Oi, terus. Yo, Siap, Ji. Loro, telu. Ayo ras cok, woi, ras, ayo. Kena cicok, kena cie. Durung nungso cok. Angke goblok kok le. Ra iso ngono. Aneh. Loro, telu. Weh, sapa iki? Oh, kowe. Yo anggrene tanteni iki lho. Oke. Sik, Mas. Ke ditumpo. Yo, siap, yo. Siji, sisa lu tekan itu siji, Loro, telu. Halo, iki sapa? Oh, kowe. Ono apa? Oh ya wis angrene tanteni. Oke. Ganggu wong wae isane. Ganggu ngeki ta iki. Duh. Kayak caloro kayak lapo? Orang sekolah malah bolos ngombe sih Jan, panas-panas. Wah, kayak iki bahaya. Tak paranane kayak iki. Tak kageti komburinan. Tak hukumno gurune engko. Selek. udah paten malah. Tok lu. Lu. Caloro kae lapo? Ora sekolah bolos ngegim. Ora poso sih jan ngombe es. Lah. Bocah kurang ngajar iki. Jaluk diparani ae jenenge iki. Terus Jinggo goblok kowe ngono. Lah ngono, ku upload dese dae. Bales trek, bales. Bales ta. Pakai mertanggung. Nah. Wede. Ya. Lapo iku. Siap. Yes. Siap dah. Bukan. Adegan. Siap. Ustaz. Kowe pakai sing guyu. Yang itu. Ayo. Wis pisan. Mari. Yo. Ji. Loro telu. Ji, loro telu. Hilang. Go. Acting. Action. Ngomong sih bisa. Woi.
Terang arah kembali. Saya. Wah, Aku kesana. tak urusi. Tahu sih. Mulai. Boleh.